ngendang, sing ngendang ya seneng, ono sing jogeti ra. Semangat ya, Mas. Semangat. Repon no kutuku. Sungguh terlalu Ani. Ayo.
kabar niki? Ah, nuwun sewu niki mangke lagune niki melih napa gantos lagu. Nggih, masih ada permintaan. Oh ya. Oh, Pak Ajis wis emosi lho, Pak Ajis lho, masane. 10.000 aku. Wah. Tanjung Perak. Iya. Tanjung Perak. 10.000. Tanjung Perak. Telo koso. Silakan. Pak Satino. Tanjung Perak. Telo koso. Silakan masuk. Pedagang di kulak kabeh di kulak. Ayo tindakke. Thank you.
Yeah.